kuandane Semar ngarsaku. Semar, apa? Kowe manuta tak untal dadi ganjeling brodotku Semar. Semanten wis den untal malang nenggih Sang Lurah Semar Badraya pindha prayitna samuriris eka balik gaguk sak tuli tombel mbel. Mbok nek watuke ngobatke. Sinuwun Ndarawati. Karang kadempel kok dadi suwung niku pripun Ndara? Kakang Semar, kula wonten dawuh. Kakang Semar kuwi ngerti nanging api-api ora ngerti. Sampeyan kuwi pirsa nanging reka-reka ora weruh. Liripun wis to Kakang. Sak temene lakon ingkang kaya ngene iki mau sejati aku mau ngarep njaluk pamrayoganing Kakang Nayantaka munggo kepiye Nata Ndrawati anggone bakal bisa ngupadi sartane kasembadan gawe srana timbuling para Pandhawa malah kepara. Sak mengko laku ning para Pandhawa duweni gegayuhan kepengin bangun negara Ngamarta bisa ndang kawiwitan sarta bisa sasi nampurna dirasake dening para kawula sak negara Indrapasta Kakang. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar meleng lintang Bima Sekti ing prayogane ngeten mawon piye Kakang ben kabeh penak kabeh andum gawe sinuwun andum gawe tegese niki kula ngrasa lan kula sakmenika pun tanggap bilih wekdal punika wancine pamong tumindak tegese napa momongane kula kalih momongane sampeyan niku mung para Pandhawa lho Den lah kula karo sampeyan niku pamonging para Pandhawa lah nek Pandhawa wis nemahi lelakon ingkang kados mekaten menika sinten sing iso ngluwari bebandaning para Pandhawa saking bebaya saking welaking dewa kejawi pamong inggih menika Nata Ndrawati kaliyan Semar ngono Kakang nggih prayogane piye gandeng pamonge Pandhawa niku wong loro siji Semar loro Sinuwun Kresna andum gawe kula suwun sampeyan mangupadi wonten pundi dunungipun para Pandhawa kula tak ngatas wonten ngersanipun para dewa sinuwun gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang mawe kandrung yen mangkono malah aku njaluk pamit njaluk malilah atmajamu sak telune bakal tak kanthi Kakang ngatos-atos kemawon Bagong Gareng Petruk derekno tindake Sinuwun Kresna oke kelakon ngrungok sak mobil karo Sinuwun Kresna meneh kelakon ngrungokke tausiah ya Rem ya iya
Ya ora apa-apa awitena. Yen mangkono aku malah njaluk pamit. Ah, Surtiti ngati-ati duga-duga Ponasta Dewa. Kala narpa Kresna kula senya. Yuk pamit, Pak. Iya. Sinuwun Kresna karo bocil-bocilku tinggi wingki dipsilala. Ha kok iki mahana dayoh. Iki dayoh wingi sore ya. Sajak mbutuhke karo Semar. Ya tak pinangkani. Ning ora aku dhewe sing prapta merga arepa dudu wujud sejatine Semar nek pancen dheweke kuwi percaya lan linambaran yakin wekasan iso kasembadan panjangane tak ngelolos sumpingku iki sabdane dadi wujud Semar wen digawa karo ratu kae. Semareka den prayetna semuri reseka balik titiyane Gandayani Semar adong dawuh Kyai nyadik ngene wandane tak kira bagonge ya nyadik adong dawuh Kyai Semar. Kowe aja kaget. Kae arep ana ratu tekan kene, nek arep diboyong manuta, aku tak lunga. Wis tak kendhawuh. Mangancur lakune angin gugur angraning arga Kura kurnita rek kagire
Semar iki. Sinuwun Prabu. Sinten sampeyan? Lho, mau sore aku wis prapta mrene. Mau sore aku wis prapta mrene, jare kowe saguh, kowe semaya. Kowe gelem tak boyong negaraku ing Aljas Sangir. Ana ngersaning Prabu jajar blandang waton wis rampung sing dadi gaweane para pendhawa. Ning para pendhawa saiki wis ora enek, mengari kowe ijen. Ayo gelem tak boyong. Sinuwun Prabu jajar blandang. Yo. Ayo, manut kowe tak boyong Semar. Lon-lonan nggo kula dherekaken sinuwun. Mangowo pas simenyura sawangura katalungi pancine wos gaget enjang Iwang Condro wis gumlewang ing imbanging Cakrawala maratelaken Bilewanci wis gagat enjing temah rame kabireng swaraning soto samya kukuluruk sesauran katinon wetan soroting haruna gegana bang katon sumirat pindhane kaya netrane nganggo rapuh. Lan punika perbalaning kayiwangan ngundharandir bawana. Nenggi Sang Hyang Asih Prana. Ya Sang Mahardika nyerat ingkang nampi piswanira panakaning karang kadempel. Pamonging para Pandhu nenggi Sang Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten kaya wis pana sarta wis tanggap pirsa dhateng kawontenan kang sinandhang dening Sang Lurah Semar Badranaya kagiat guru wekasan Sang Asih Prana wau.
ing talaga kate langit mambang tapasulan upamaneka lintang surya kusuma yawana sumawur Mas Trama Sidam sekaring bawana langgeng mboya mengko dhisik Semar Badranaya ya Nayantaka horore minggat nun amit pasang kalimantabe dina bina ing saking siku dendaning Ubathara Pukulun wondene sak mangke paduka Sang Mahardi kengrat miji dhateng piswanipun kang abdipun Semar Badranaya kula nyadong dawuh Pukulun iya Semar iya nggih sejati apa kang dadi darunane teka jeneng kita munggah ana ing kayuwangan Ngondarandir Bawana paduka menika badhe kula pripun nggih sarwa sawri bingungaken awit nek kula ajeng nyucuh wong paduka menika pirsa kaliyan kawontenan kula nek kula matur tan murunga mung nguyahi segara pramila paduka menika sampun pirsa la mbok nggih paring dawuh pripun ta Pukulun murih sak mangke saged ta lulus bendara kula para Pandhawa saking bebendu menika Semar kula wonten dawuh Pukulun jeneng kita kuwi Pamong iku duweni kewajiban momong nggih to mosok Pamong di kewajiban sanese niku malam mboya prayogi iya mula kang saka kuwi gandeng kewajiban kita kuwi momong dudu kok dimong mula ya kepiye murih srana para Pandhawa bisa wal saka bebendu ibarate jeneng kita kuwi durung ngrasake rekasaning urip padha kaya para Pandhawa para Pandhawa wis nemahi lelakon kang mangkono nanging jeneng kita durung nemahi ibarate wong maju ning pabaratan sawijining wadyabala durung babak kulite durung putung balunge teka wis mundur saka pabaratan ngaten iya ibarate wong adus dereng teles mun andukan ngoten iki ibarate ngono mula kang saka kuwi jeneng kita aja banjur sak mengko njaluk pitungkas ulun Semar udinen dhewe murih para Pandhawa bisa wal saka pacoban sarta bebendu iki Nayantaka ngersapating sun milih angolate Puspita metemenda kang warni mitering tanah non sakarwar sike malah kaya-kaya kula niki wong sing ngrasake diospek
Malah kaya-kaya kula niki disidang kula diluputke kalih paduka. Ning mboten napa-napa jernyatanipun kula niki estu luput. Ibarate kula niku maju perang kula urung ketemu karo mungsuhe kula pun mundur nggih. Bu Kulun, kula mboten siyos ajeng nyuwun sak biyantu kalih paduka. Lah nek Mboya Sida banjur pedahe apa jeneng kita sowan ana ing Ndarandir Bawana teka sangu gending. Ladrang niki wae. Oh iya ladrang. Karep kula niku ben Semar munggah kayangan niku ben wibawane wow ngoten. Pramila samangke kula sangu manguwuh manuk menyura ngene lho. Semar mesake jeneng kita. Ampun dimesake wong kaya kula kok dimesake. Semar kula wonten dawuh. Jeneng kita ulun dawuh supaya megeng napas. Sapurnane iku jeneng kita kudu nampa lan ngleksanane apa kang dadi dawuh ulun. Ampun paduka ajeng bantu kula ampun kula iso mlaku dhewe. Semar nggih. Nggih. Nggih ngestaken dawuh Bu Kulun. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange ngalis risang mawa gandrung. Nalika semanten nenggih Sang Hyang Asepra Nisang Mahardika ngrat ingkang arsa anyepta. Kaliyan Sang Lurah Semar Badrana nalika semanten ical wujuding Sang Duda Manang Munung nenggih Dewa Kayuwangan Sela mangumpeng nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Aku malah kula pun sabda dados buta mriku pripun Kulun. Mas nuwun nama sidam sikaring bawana langgeng Semar wonten dawuh. Jeneng kita ulun sabda dadi wujud Bathara Kala. Wow. Kece wali kece. Satatalpan wali kopir. Dawuh salajengipun kula nyadhong dawuh paduka Bu Kulun. Tumuju tumedhak ana ing wana Tribasara. Ana ing kana wis ana titah kang nyadhong marang prapta kita Semar Yakala. Oh iya. Kula kenen tumuju wonten ing wana Tribasara. Iya, yen mengkono pawongan kang nyubriyani yaiku ingkang sejati ngantu-antu marang prapta kita. Ngestaken dawuh kula nyuwun pamit ngati-ati Semar. Kala ngene kok Semar. Wah.
tresna sinayang gelung mangrok mining cakra Petro kula Petro Nun aku bingung ana ngendi dununging para Pandhawa lah nek bingung men sami kula niku nggih bingung iya kira-kira kowe ngerti apa ora lho pripun to kula pun matur nek kula bingung kok Bagong ngerti ora mbok wafat nek ngerti Baraw apa? Pripun? Aku lha niki nganti judhek wis kaya ora ndeone. Lah ngapa? Mlaku ro sampean wigatine areng goleki Pandhawa teng dalan menget ciwi. Awitekne ya. Pun gak diupadi niki pripun kok ora Pandhawa. Wo niki mah dugi prapatan godean barang omange Pandhawa coba teng pasar Ambar Ketawang napa pripun wis kowe menengo wae Petro Nun Bagong Nun nek kowe do ngrasake ana prabawa angin sing gedhe nggih teges kuwi aku kelawan kowe tumuju ning wektu ingkang wis kawuri apa iki Tru? Ambuh. Tegese pripun? Wis ta manuta. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging alis risang mawe kandrung. Ayo. Waduh panas ini. Gila. Ngandel ora, Gong. Apa? Awake dhewe ming ket mau neng kene kok iki moro-moro kok wis siji papane. Petro, Nun. Aku ora wis omong, aku ora wis dawuh. Nggih. Nek kowe ngrasake prabawa angin gedhe, teges awake dhewe tumuju ning wektu ingkang wis kawuri. Anu Tru iki, Tru. Apa? Apa time traveler? Time traveler. Nah, penjelajah waktu. Kok time traveler piye? Iki Pandhawa mapan ning kene. Lha kok dadi macan kaya ngoten lho. Terus ora nafsu lho, ndasmu iki ora. Aku normal ndas. Anggepe ora. Petro, Nun, pokok mau kok njeluki kula. Lho, sing kena dijak rembukan ki meng kowe. Ana-ana. Nek gareng kae meng turu. Sedalan-dalan meng turu. Wong omah ngrepoti kancane kok ora. Aku tak matek aji pameling nimbali marang senjata cakra. Macan iki tak timbel senjata cakra deloken kanan sing bakal dumadi. Oh nggih, cobi mawon. Ical kakedhepaken nenggih wujuding Sardula nalika semanten kenging dayaning senjata cakra. Wis ical kakedhepaken saknalika Badar jatining wujud nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Wah! Wah! Parat! Wah!
Koko Prabu. Wah, Pak Sri Kresna nulungi karo aku. Sembah kula katurma. Koko Prabu. Koko Prabu. Wah, Kresna, Kresna. Matur nuwun ya, Di. Arep lungguh ngendi? Tandya bala para Pandhawa nyogu mulung mangung sir ingkang ngandel ora apa wah jane sinuwun Kresna digdaya tenan kok ngapa ya wis kejaba diplomasine apik awas titis ya mengemane iki sinuwun Kresna iki sok delen ya Kang mau tuku paketan ya domete marep ditinggal ayo edan mau enek angin gede banget moro-moro wis siji papane heeh moro-moro enek macan mleding mau macan dicokro ilang bles kaya ya cacing yap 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 lah kok teng jeruntrul iki ndara-ndara Pandhawa lehmu ceramah wis rampung apa urung lho kula niku ngalem karo sampean gumun karo sampean kok ceramah ora. Wis aku tak matur. Nggih, nggih. Yayi Prabu Samyaji, kula Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Wah, piye Kresna? Perkudara. Apa? Wah, sajake wis mumet tenan iki lho. Pengen apa sampean? Njero weteng macan abune breng-brengan. Wah, edan Kresna, kowe arep ngerti apa ora? Menapa? Kanane jero weteng macan kae mau. Ayo. Karang brodot Kresna. Brodot isine apa-apa? Sendal ana. Ban ana, kursi ana. Pecah belah enten mboten sinun? Ana. Wah. Macan geragas ya, Tru. Heeh. Teka kula saged mapan wonten mriki lan menika kok rame kawontenanipun Koko Prabu. Iya Kresna. Lah jebul malah si Adi sing mitulungi marang pun Kakang. Inggih, inggih. Sedaya kawontenan menika kula wau pun sababaken awit macan menika nguntal kaliyan para Pandhawa. Pandhawa sak lancur-lancure diuntal. Pun Kakang ya melu diuntal. Tasena. Kok Pakde. Piye mungguhmu? Wah, nek mungguh aku kok macan nguntal Pandhawa kuwi ora proporsi. Mbok yo nguntal ki pil wae kok ora. Nguntal kok wong ora.
Ya Gong ya. Nggih. Monggo mau tak sawang rajane aku ning nggon jero brodot ki isih urip to, Gong. Nggih. Mau tak sawang pas arep nganu nguntal Pak Dwi Darma Kusuma kuwi keleleken wak. Aku sekon jero bengok nyidam apa piye? Aku ya ngono. Mamacane dugap-dugap. Koko Prabu salajengipun kula nyadong dawuh. Yayi Prabu kula wonten dawuh. Bab perkawis menika kula suwun paduka sakadang Pandhawa. Aku piye? Lho panjenengan ugi. Oh ya. Kula suwun kundur wonten ing Karang Kadempel. Awit ngemuti para Pandhawa menika nggadahi gegayuhan ingkang langkung wigati nggih menika mbangun negari Ngamarta. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Mrengatan malah kula sakadang nyuwun pamit nggih. Atos-atos wonten perkawis ingkang kedah kula rampetaken Yayi. Matur nuwun tenan Kresna. Nggih, monggo matur nuwun. Yo. Petro. Nun. Kae mau Badar Bathara Kala. Nggih. Ditutke laku jantrane Petro. Ya Gang yo. Yo. Aha. Adalah wis panas awakku mergo nguntal Puntadewa. Lah kok malah kresnane teka. Cakra mestakaku Badar jatine wujudku. Oh, ya edan. Wah. buta medeni arsa nguntal Sangga Semar Badranaya ing kece-kece wali kece setan wali kobra iki
iki sapa iki? Ratu iki sapa iki? Lho. Pukulun malah sampun badar nggenipun membo sesinglon dados patih kula. Wah iya, wah iya. Iya. Rikala semono aku nggawe sandiwara aku dadi patihmu. Jajar Blandang. Aku dadi patih Prabu Jajar Kinjang. Sapa? Jajar Blandang. Aku nganggo jeneng Patih Singa Merak Kepranggul. Kasinggihan Pukulun. Iki Damar wis tak aturke. Jil? Damar. Damar sinten? Sing kaya tothok uwok iki. Menika Semar ingkang Paduka. Kersakaken lho Pukulun. Semar to iki. Bathara Paya kala. Bathara kala iya. Kowe jebul iki mboyong aku mung arep dipakake kowe ngono to? Iya Semar. Ayo manuta. Jajar Blandang wonten dawuh. Aku ngaturke panuwun dene kowe wis misungsungke kuandane Semar ngarsaku. Semar, apa? Kowe manuta tak untal dadi ganjeling brodotku Semar. Semanten wis den untal malang nenggih Sang Lurah Semar Badraya Pindawarni eling-eling namung wujuding sumping lombok abang kang den puja dening Sang Lurah Semar sejati nalika semanten Bathara Kala Pindawarni ugi badar sejatining wujud Sang Lurah Semar Badraya sinambi kepentut-pentut. Bedagalan kowe Semar bedagalan tenan kowe. Mangan lombok kok dadi kaya ngene. Lho iki Semar sing sejati. Oh, pancen iki Semar sing sejati anak Prabu Jajar Blandang. Nek ngono malah ya diaturake. Iwang Pikulun Bathara Kala kemau dudu Iwang Pikulun Bathara kemau Iwang Pikulun Bathara Kala ketek. Popo mari iki wah lah keparan kowe kok ngapusi karo aku ora kok jeneng ngapusi ayo nek sen butuh aku yaken aku. Wah duyak. Jengkelke ora. Koten prayitna semuri reseka bali titiyani Kakang Semar nggih kok ngendi kok 120 ginasta bali lunga kok karo kepentut-pentut
salah kedaden iki brodotku kisinan Lombok dadi kaya ngene, Bagong. Kakang Semar ana ngopo? Pun. Nika enten sing bujung, enten sing uyak kula karo sampeyan. Karepmu? Wo, di pancing ben tekan Karang Kadempel. Oh iya, Kakang. Ha nggih. Minggat kowe. Sampeyan sing iso ngladeni. Sapa? Ha nika Bathara Paja. Bathara Kala. Ha nggih. Sampeyan kemutan mboten? Apa Kakang? Nalika sampeyan ngruwat. Sampeyan diutus madeg dalang ruwat mergo pengamuke Bathara Kala sing pengin mangan daginging wong Sukerta. Sampeyan dadi dalang, kula sing dadi pengendang. Iya Kakang kelingan. Nah nggih. Gleleng kowe mbok gleleng. Pengendang opahe 120 ginaste. Ha menika diruwat mawon. Oh. Wah. Mulai kok mah talu. Stokno wae. Nata Ndrawati Prabu Kresna Bathara Kala iya lho ora basa karo aku. Aku ki Wisnu kok kon basa karo kowe. Nek Wisnu terus ora oleh basa kowe iki titah. Wisnu titah, Wisnu titah, Wisnu. Pun janiki ngaten mawon Pak Dalang. Mangewu separing-paring kula dongake laris. Wis laris. Oh nggih, Mbun. Pun gak di wiwit niku. Bathara Kala. Apa Kresna? Kowe aja nyawang kresnane. Nanging nyawang sapa ingkang lungguh ning singasana adil. Ingkang nalika semana taun ate ngruwat karo kowe. Ayo, nek kowe ora iso ngendhake kamurkanmu apa kelakon? Kelakon kowe tak waca sarandunging badanmu kelakon meneh. Waduh, Kyai Dalang. Pun pangapunten Kyai Dalang. Ayo, bali. Iki. Inggih Kyai Dalang nyuwun pangapunten. Bali Bathara Kala. Ayo bali. Ora bali wacake kulhu bali. Caraka bali. Caraka bali. Anggepe apa? Inggih Kyai Semar. Kyai Dalang nyuwun pamit. Pun padang. Isih siji Kakang. Ha nggih. Niku wedokane. Kula seneng. Kakang Semar. Minggat. Ora minggat, Pak. Iya, beto Kakang moyo kaya isih panggah kaya mbiyen. Ben. Bali. Iya, Kakang Semar iya. Bali. Ora bali tak. Ayo bali. Iya, Kakang Semar iya. Sesiji, iya. Anoman nika sing iso. Anoman mau nang ndi, Bagong?
Kedap. Man. Nggih. Aduh, munyuk kae. Ora sarene. Sa. Wah, aku gila tenan nek karo kowe, aku gila tenan. Prabu Dasamuka kaya isih wae kowe. Iyet mamu gentayangan ben. Urung tentrem aku nek urung iso mboyong bojone Janaka sing aran Sembadra kae. Ayo, ndi wenehno aku. Wenehno Prabu Dasamuka. Ora pati-pati tak wenek ayo. Kowe bali. Ora gelem bali. Rangket kowe. Wah, rangket ten mangsa iso. Wah! Menang. Yo. Wah. Tinggi-tinggi, dipsi, lala, po, teletubles, teletabis, berpelukan. Gak dirampungin men. Sedaya memolong. Mpun saged sirna. Entak ketamplak kecemplung kedung kendang bengawan. Wis gek dirampungi iki wis kasembadan le bangun negara Ngamartaya Mirya. Ah nggih. Dereng kok kasembadan nika kedah pun wiwiti lho Ndara. Iya Kakang. Ah nggih. Tiyang menika menawi badhe mbangun suwijining negari sing dibutuhke mung siji, tresna. Ngaten. Nek arep mbangun katentreman, arep mbangun kaendahan, mang bangun riyin katresnan. Arep ora kabeh pambegane wong niku padha. Arep kekarepane menungsa niku beda-beda. Kawula Ngamarta niku kathah mboten namung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nanging atusan mbok menawa ewon. Menika kedah pun tresnani sedaya. Wusana nek sampeyan iso ngecakke tresna niku kanthi bener lan becik. Iso ngolah rasa, ngaji rasa, ngasah rasa. Kang sak temah bisa mbabar rasa niku mengke sampean kasembatan leh benake le dandani negarane sampean sing sakniki nedeng entuk manca bandara. Selamat to sing wis aku wae.
Diagalan ora. Iya Kakang Semar. Malah aku ngaturke panuwun merga sangka wejanganmu. Wejangan apa? Kula niki pamong kula niki wau le ngrakit ukara niki ajeng kula aturke karo sampean kalih Sinuwun Kresna niku. Nggih to Sinuwun? Iya. Pun kek nggo wangsul kek ceramah meleh nggih. Iya Bagong iya. Wusana malah kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Lah sakniki monggo pun wiwiti anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Malah ndedonga kagem samudayanipun rahayu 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 jaya jaya wijayanti. Jumbuh kang ginayu sembada kang sinedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak apa kang denuyak. Slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan slamet sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun nyuwun pamit nyuwun pangapunten sedaya kalepatan Ndara.